ngendi kabeh kancaku iki. Gak ono sing teko, jare ngejak bakaran. Nandi nating kuwi yo. Lah iya jarene wingi ngejak bakaran. Lah ya iku. Ayo golek yo. Golek rono ae lah. Iya, ayo. Biasane kan main arek iku. Iya, ayo. Ya. Arek kan koyo ketek. Ayo. Ayo. Sik. Rono Oh. rono iki golek. Rono ae menawa ono ning kono areke. Iya. Iya, kan main ning kono. Iya. Mbok. Ayo, oh, mengenekan wis. Iya. Hoi. Dek kene iki lho, sing ngenteni malah mang suwi. Gae kon niku nyandi ae jare ngejak bakaran. Ditenteni gak ono. Lah apa nih uting? Biasa lek gak penekane pencilaan yo ngono iku wis. Lah iya gak ketek ae. Lah iya. Ayo jare kate karo bakaran. Lah iya, ae wis tundukna saiki. Awakmu tapi sing mancing. Iya. Iya, mancing ning imam iku yo. Iya. Lah buri kuno. Tapi aku ngapik center shit luwat kono. Iya wis. Sing cilik. Ya aku sing gawe anu api wek iku yo. Nating ya apa? Lah iya aku sing gawe geni wek iku wis. Masa kan ini aku? Yo kan begak rame-rame kok ning kono guyon tok awakmu pasti. Oh iya ya. Ya, ayo parani sik wis. Iya. Ayo ting. Oh, iki jasane ayo ting. DMG kolam imam. Ya apa anak wong iki? Aduh. Iya tapi gede kolame yo. Iya. Akeh wae iku. Hah? Akeh wae. Mosok? Iya. Awakmu golek kayu. Ya wis yo tadi sih aku ya. Iki jowo pancing yo. Tak anu dhisik wis. Melok awakmu dhisik yo. Ayo. Alhamdulillah yo. Bareng ini iwakku panen. Bisa gawe tuku sepeda motor, bisa gawe golek cewek. Ayem. Cek suwine sih Tommy iki pun nandi ta. Tahun meneng kono iki. Kok tak Tommy. Wih, kene. Kon, kena kon. Mati kon. Iki akeh nyamuke iki. Gak mlebu kena DBD aku mlebu rumah sakit iki. Kaya seneng-seneng mari ngedol iwak. Melarat mlebu rumah sakit. Kamu kowe wis. Wih, kene. Ya apa? Kesane. Oleh. Ayo. Ono kok. Gak ono ketasan mlebu nih. Aman. Cek tak mana? Ya main asik nih pancing mari. Ini. Cek tak masang umpan sih. Pasang sih. Situasi gelap tapi apa? Ayo. Makmu yo anu syukur. Aduh. Renan. Iku dek ono iki, Pak. Marine. Imam betul apa iki? Mari ini. Iya. Ya Ayo mata mana nih? Gede ya, Pak. Woi, sopo iku? Sopo nyolong iwak iku? Oh, awas konde. Iki arek-arek iki. Iwake oleh ora iki. Genine sampai katen tek. Iwake gurung teko.